Watu jonggol terkini guys. Wah piye iki, saiki dadi sepi loh. Biyen rame, saiki wah terbengkalai kaya ngene iki lur. Piye iki lho, nggone luar biasa lur jane. Sayang saiki wis ora terawat. Tak telusurane sampai dalam utawa jero. Piye iki kahanane kono. Iki mulai turun masuk, coba iki watu jonggol dadi tempat wisata mati saiki lur. Kae jane kono kae nang kolam renange. Wah jane jos lur. Sayang ora terawat. Kae lho lur, kolam renange. Kae nang ngisor iki. Kono ya luwih bagus meneh ana lur jane. Nah, iki sing kene iki dhisik ana air terjune Sulur Sewu lur jenenge. Saiki mbuh kok ra mili. Yuk, aku arep nang kolam renange kaya ngopo saiki. Nah, iki lur kolam renange. Lho, seger jane lur. Kae grojokane Sulur Sewu saiki wis ora mengalir meneh. Iki aku arep nang kolam renang dewasa. Ngisor kae. Yuk rono sik. Iki lho wisata mati saiki.